Jan samar pamoring Sinung maya winaya ing sepi pesateng su pano sumu-suping rasa jati
panggung aklar pandan muncar tinon keponang semtan padang
Anggahing unggilai ngawit namastu purnama sudeng Mas tumring wang jagat karana Siratondo kawisaning dusana sono sinamung langen wilopo estu lampahing bodho jinangtung tutur tatela tulu tiwat mreh palas jing praja kowe Narseta ngumpama paraming Niskara Giya tumeng jaman Purwa winadi taning rata mangkya tekap wasananing gupita mangkyon perlambang kang matumpa-tumpa katon panggung panggeng panggungbung sarmuing tata ingkang kinarya bebukaning kandha murcitaning kawi kang adi dosa Purwa adi kang limlih Purwa kawitan mung sajuga deging negara ing Ngastina ya negara Gajahhoya kraton Liman Benawi senajan tong upaya praja sewu datan ngaturaken sedasa satus boya angsal kalih ananging punika adeging negari Ngastina negara kang katon panjang kunjung pasir ukir loh jinawi gemah ripah tata karta lan raharja panjangané dawa kang sak nyatane mung dawa jajane kunjung ngaraning dhuwur ateges dhuwur jajane ateges padhang obore dhuwur pupuse pasir paukir pasir wasaran samudra ukir gunung nyata tata rakiting kraton ning Ngastina mengkeraken pagunungan ngananaken Benawi saha pategalan ngiringaken wana pasabenan ngayunaken bandaran ingkang langkung agung kacarita yen negara katon loh jinawi loh tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan wareh apa kang tinancepaken bisa tuwa ijo raya-raya mahanane murah buka kelawan sandang jinawi teges murah kang sarwa tinumbas Gemaka Candra lakuning para saudagar layar kang rinten pantara dalu tansah lumintir saking kraton ing Ngastina dumugi Mancapraja ewa semanten datan wonten sambikala ing margi Arepaka Candra tetela para kawula ingkang mapan wonten ing negari Ngastina senajan to papan ingkang liar katon jejel uyel-uyelan bebasan tepung cupit adu taritis ewa semanten wonten ingkang rumaos kacing krangan gesangira tetela para kawula bebasan pinter nandur debok saluka pupus cindhe awuh kencana karta katandha para kawula ingkang remen ngingah raja kaya ayam kambangan maesa kuda lan sapi tunggalane yen to rina samya tata gelar wonten pangonan yen to wengi samya wangsul wonten papan nira dewi-dewi Ararja teges para kawula ing negara ing Ngastina gesang ayam tentrem
nikmatmu pakat ngangkat karyaning praja datan wonten ingkang cecengklengan Ararjo Katondo para kawula kang tebih saking penjajah datan wonten ingkang wani manjing ing negari Ngastina kapraban panguwasaning negari cekap semanten rupakaning praja ing kraton Ngastina bebasan kraton ingkang gawat kaliwat-liwat wingit pati-pati bebasan satu mara satu mati jalma mara keplayu apa to kang kinarya pratandha kula berngkur klaton bisa jungkel kapisanan plak kamidara luntak ludira sirna margalayu Arikala semana ingkang kepareng lenggahing dampar kencana negari Ngastina sinten to dasa namaning Nalendra jejuluk Prabu Duryudana ya Suyudana Gendali Sutaya Tri Pamansah Nalendra kang wus kaloka adigang adigung adiguna Arikala semana kepareng lenggah dampar kencana lemek kasur babut pramudani pinalbet rendo cinawisan gondo itu sumrambah para wadyabala kang wis andher kebak ing jroning pasowanan rikala semana pisowanan mus manjing arsa den acarani apa to tandane songsong gilap kang kaboyong minggah tinggil Inaturata pating blebyar pating clorot yen Katandra clorot
tinon ing pasewakan busana maneka sebab puspiting Budyono yang panjra sarwa rokmo renggeng manik Narawata ana abro prabanya sumirat kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring dadi wimbuh gegandha mrek kati uping maruta kati uping maruta mando saparan mangambar leng-leng gatine kang awan sobo-sobo nikang ngastina samantara tekeng Tegal Kurunaryo ya Kresna laku sireng Prasurama miyangken Wajanaka tinulur Narada kapangya Tegalwi lore melu karya sang Bupati sang
para jagat manik raja dewaku paman Arya sampun kempal sedaya nayaka praja paman kalwon inggih kir mbok pilih anak Prabu dangu dumateng bapa kepatian kula kinten sampun sedaya para kadang mitra waruju lan para nayakaning praja sampun andhet nggih matur nuwun kula aturi lerem sawetawis awit dinten puniki Rama Penemban Permana Jati ugi sampun kepareng rawuh kepareng kaluhuran dawuh dalem anggir mangkita Rama Penemban sak sampunipun prayogi lenggah ingkang putra ngaturaken pambagya panakrama saha pangabekti kula kunjuk wonten ngarsanipun Rama Penemban jagat Dewa Bathara. Oh, tak tampa anak Prabu banjur bekti marang wong atuwamu aku. Iya mung pangestuku wae genti tampanana muga ndayani kasantosan nggonmu nyekel pusaraning adil ana ing matur nuwun kula tampi kula lebetaken sak lebeting rah daging kayangan mugi ndadosaken jejimat kula aturi lenggah seketsa keparenga badhe ngacarani para nayaka praja langkung-langkung Koko Prabu Baladewa. Oh nggih prayogi awit menika sampun dados kewajibanipun Anggir Prabu nggih Koko Prabu sak sampunipun prayogi lenggah ngrayi ngaturaken pambagya panakrama saha pangabekti kula kunjuk Koko Prabu badhe jagat kawanting kasuka katedha kalengga murda Yayi Prabu atur pambagya dhumateng Kang Rakapara winantu kararjan nir ing sambikala praptanipun Kang Raka Mandura umpama ta Yayi menika kales kadang kula werda atur pangendikanipun kula cancang punyaing wen dadosna cimat angin kaleres kadang muda kula petelaken dada dawah kendela sami-sami Yayi Prabu Duryudana iki Koko Prabu keskacaken lenggah kaya wis ora kurang prayoga Yayi awan Paman Durna karajan rawuhipun Paman Durna ari kalenggahan menika kandak blegudeg manyar-manyar inggih awit nampi sabdanipun anak Prabu saha pangestunipun para Jawata winantu karajan pisawanipun Kang Bapa Sukalima ngger keparenga lajeng ngaturaken puja pangastuti mugi kunjuk wonten ngandhapipun pepada mawantu-wantu anak Prabu kula tampi pangestunipun Paman Durna mugi ndadosaken kayuanan ing jagat kula sentosa anggen pun nyepeng panguwasaning negari oh ngoten wong tuwa kuwi nek ndongake mesti apik tur mandi Dimas Kartomarma padha basuki Dimas Kartomarma nampi pangestunipun Koko Prabu winantu karajan pisawanipun Kang Rayi Toya Tinanang keparenga sungkem pangabekti kula kunjuk ya wis tak tampa Dimas genti pangestunipun Kakang kula pundi wonten puncaking wen Paman Arya nggih wonten dawuh menapa
dinten puniki kula mboten bakal miji nayakaning praja, kula sampun pitados anggenipun nyepeng panguwasaning negari sampun tata titi tentrem. Nanging dinten puniki rumaos bingung binulungan raosipun manah Kang putra Duryudana. Degner awit sabab menapa sumangga ta wedal menika wonten ing pasuwanan sampun trep kebak langkung-langkung wonten kadang paduka sinuwun ing Mandura. Kula sumanggaaken anak Prabu Koko Prabu Baladewa pangayanipun Kang Rayi Duryudana. Koko Prabu Jagadéwa Bathara. Yai estunipun rikala kula mas padhaken polatanipun Yai Prabu kaya sambang liring semu ateges mengku wigati. Monggo to Yai, mbok bilih ing sak mangke wonten perkawis kula aturi ngendika. Kula aturi medhar sabda mbok menawi bab menika wewados malah kaleres kula dherekaken manjing kedaton pinanggih catur netra dhumateng teng neraka menapa to dukitaning penggali ingkang jalari remu semuning wardaya Yayi Prabu. Koko Prabu sampun sawetawis mboten sanes awit kula namung nampi sasmitaning Jawata rikala dinten ingkang sampun kepangker inggih nampi wangsiting Jawata tatkala Jawata paring wangsit menika tetela cumetha bakal wonten wangsiting Jawata kasebat Wahyu Tritunggal ingkang moko Koko Prabu saben-saben ingkang rayi nggayuh kamukten nggayuh wahyu gagar wigar tanpa katandha menika ingkang dadosaken cupet manahipun Kang Rayi bingung binulungan mambeng raosing manah kula Koko Prabu. Leng-leng ramyang diolirwang Condro katawangan sumu ing tiaslir katuridan limut kapyatan ning rujit limut kapyatan ning rujit ram-rameng driya ram-rameng driya manawung kakuwunging iwang wisesa ingkang bapa menika tetungguling para nayaka praja pitinanggenah
dados rumaos sepuh anggen kula ngesuhi para nayaka praja nanging saestu bab wangsit Jawata menika ingkang bapa mboten mangertos menapa-napa. Wedal sak mangke kula sumanggaaken menika wonten Anggir Baladewa, wonten Panemban Permanajati, wonten Kakang Durna. Kula sumanggaaken Aman Durna. Oh nggih, kados pundi nggih? Koko Prabu Baladewa. Wah, kados pundi Yai? Sampun midhangetaken menapa ingkang dados raosing manah Duryudana. Kula suwun kali damar Koko Prabu kados pundi perkawis jagat Dewa Bathara. Yai, estunipun Kang Raka sampun sekedhik mangertos menapa to ingkang dipun raosaken Yayi Prabu rikal enggan menika. Nanging kula menika jejering Nalendra, umpama to Yayi nyuwun prisa bab tata prajan negari, temtunipun ingkang Raka sampun boten badhe kacipuan, badhe paring menapa kekiranganipun, menapa ingkang badhe dipun suwun prisa ingkang Raka sagah damel pepadang. Kejawi saking menika bab perkawis wahyu menika Kang Raka ugi mboten selak. Sinaosa ingkang Raka menika jejering Nalendra, Kang Raka ugi tate dados pandhita. Raketang namung sekedhap. Menapa Yayi mboten kemutan Baladewa ya Resi Waning Pinta, nanging menapa ginanipun, menapa kekiranganipun wonten Ngastina, wonten pandhita nggih nujum Ngastina mboten sanes Pamanduna. Kula sumanggaaken, kula mboten kepingin kula menika ragah-ragah utawi badhe nyuwun padamelanipun, pakaryanipun, jejibanipun sanes saru menika. Nggih. Menika ugi leres ngendinganipun Anggir Prabu. Pamanduna kados pundi perkawis menika? Oh, gandhak blegudeg manyar-manyar. Nger, kula sampun mangertos. Menapa ta ingkang dipun aturaken Anggir Prabu? Namung dinten menika kula panjenengan sami sampun prisa. Sampun kula suwanaken Kakang Panemban. Ateges wonten pendhita anyar wonten ing Ngastina. Tasih sederek kula sepuh menika. Sedulur tuwa saka ngendi ka? Wis pokoke aku oleh sedulur tuwa. Mula tak jak rene nggo komplit-komplit. Lah dinten menika kula menika nujum Ngastina ingkang sampun resmi. Tegese wis asli, nek kaya kula wis kondang. Lah menawi kula badhe mbeberaken bab perkawis sasmitaning Jawata menika, lajeng napa ginanipun menika wonten pendhita ingkang sampun cumawis cumetha. Monggo to. Lha Kakang Durna sing disu. Lho aku iki mengarep krungu engko kaya ngapa penemune pendhita kemau, cocok apa ora karo aku. Kan ngono. Kok le wangsulani saja. Nek aku medharke apa kang di suwunke prisa Anggir Prabu, engko pendhita Kakang pendhita iki mau garek ngiyani ateges ora duwe gagasan. Ngaten. Cobi Nger, kula aturi ndangu dumateng Kakang Panemban Permanajati. Mbok bilih menika pancen kersanipun Jawata dinten menika Kakang Panemban sowan wonten ing Ngastina menika leres pas wonten sasmitaning Jawata saking Anggir Prabu. Kula suwuni ego partikel supados Anggir Prabu nyuwun prisa dumateng
Kakang Penemban Permonojati. Ya. Penemban ana apa sengkuni bab perkara menika malah paduka ingkang dipun limbangaken. Aku ora bakal kepiye-kepiye yen oleh dawuh sengkuni. Rama Penemban Permonojati. Kados pundi nggih sampun midhangetaken menapa ingkang dados atur kula ing sak kala wau. Nggih estunipun Kang Bapa menika sampun mangertos saderengipun Kang Bapa dugi wonten ing Ngastina. Nah niku iki lho dicune sadurunge kowe wis ngerti nek bengi iki arep ana kumpul-kumpul. Dong ora kowe? Wis dikandhani kon nggo seragam teko ya ora nggo seragam. Nah niku. Apa men ketok bagus dhewe apa kepiye? Sapa Kakang Dono? Ya ana. Ning kudu Penemban Permonojati. Menika ngaten nggih. Isinipun wahyu menika ingkang kasebat Wahyu Tritunggal. Sampun cumetha. Tri menika iki kono wong tak sampluk. Wis mboten sah dipun petang. Sapa to Patih Sengkuni kae sing nang sowan ora diundang kok teko kae. Pun mboten sah direken niku. Perkawis menika sampun ampun kuatos ingkang Bapa sampun mangertos jatosipun. Mboten gampil anggenipun ing sak mangke badhe nampi wahyu menika. Kados pundi ingkang mongko kula saged dados nalendra ingkang dipun gungaken sedaya para ratu menawi saged nggayuh Wahyu Tritunggal. Nggih isinipun Wahyu Tritunggal menika sejatosipun menika mujudaken perlambang tigang perkawis ingkang kedah manunggal ingkang sakmangke njalari tumurunipun wahyu wonten ing negari Ngastina. Wonten tigang perkawis nggih menapa kemawon menika Rama Penemban